aku arep males kebejikan. Aja nganti mbok barek aku aja nganti mbok tulak. Nek apa-apane sangkanen Dewi. Mukti mati bakal tak andemi. Kowe to Werkudara, dina iki mung kari ngestake dawuh aku karo minangka dadi paseksen. Kula sumanggaaken. Piye Janaka? Kula namung nderek keparingipun Kanjeng Koko Prabu inggih. Iya kula nyumanggaaken kepareng paduka. Wis aja melu cawe-cawe Pandhawa. Bisma tak rampungane. Kaki padha dipun eling ing pituturing sira uga satriya arane kudu anteng jatnika ing budi Ruru sarta wasis samubarangipun Kakang Bisma Yayi Wirasaka ya pancen para nyata pun Kakang ing takandha Begawan Bisma. Pendhita gerang mungsang puyang bebudenmu. Jare kowe iki pendhita ngerti ala becik bener luput. Nanging nyatane kowe isih ampyak awur-awur. Kowe ngrajangi wong sing tumindak angkara murka. Petungen kanthi wening. Aja nganti kowe keblinger patrapmu. Wirasangka iki wis dudu papane wong itung-itung. Swarga apa neraka bener apa luput aku mung pasrah marang adiling Gusti. Yen to pun Kakang duweni tumindak kaya mengkene neraka panggonanku tak sanggane. Kowe aja melu-melu kowe ora weneng kowe ngluputake karo aku. Aku tandingmu. Ya wis ayo jajal rekane atiku.
saking kuda sang kuru-kuru yen tanamu tusa sang Sri Kawan Durna kula wonten dawuh sinuwun lho pernataning Bratayuda wong perang ki jane ora kena ewang-ewangan ora kena kroyokan inggih lha sebab apa Utara Wirasangka iki putra Wirata wong Senopati kudune ngerti pernatan lah kok perange ngampiak awur-awur piye Durna kula derek keparing paduka wis saiki siji ding ayo direpasi jemparing nggih monggo nek setunggal kula setunggal sinuwun adikku di Wirasangka jadi nganti kena jemparing sapa sing nindakake iki sapa iki paling nyirnake kadangku dadi Wirasangka iki aduh gugur madyaning palagan gugur pengawak kusuma bangsa nggih putra Wirata kekalih Raden Tara Wirasangka ger sinurak prayating Kurawa carita rikala semana riwus nyadumadi perang gegempuran Tegal Kurusetra Senopatining Kurawa pandhita Ngetakanda Sang Maharsi Warabisma Senopatining Pandhawa putra Wirata kekalih Raden Tara Wirasangka gugur madyaning palagan paramening paprangan ngantos kapireng pertapan Sokarinin nggih Sang Resi Seta ingkang midhanget pawarta surak mangambal-ambal kalamun Bratayuda Widumadi putra Wirata Senopati kekalih gugur madyaning palagan Sigrasara amuk Raden Harya Seta kaya wong raman candrané
jagang mangit kelap-kelap katon lirkaking cangkara risang mawe gandrung amuk Suramrata Jayamrata ayo Pandhawa waspadakna senopatimu sakloron Utara Wiratsangka wis temekaning pati ayo aja tida-tida rasane atimu para Pandhawa aku aja mbok anggap eyangmu aku anggepen satru bebuyutan anggepen mungsuh bebuyutan aja semelang aja kuwatir rasane atimu aku mungsuhmu kacartane daging suwak sumbar petak Matya Begawan Bisma Sigra Jemangkah Raden Haryaseta ingkang kaya kepan